Prabuda Sarata mrentah kanthi wicaksana ing mangsa tuwane. Putra pambarepipun Rama tuwuh dadi ksatria sing unggul, wani, manut lan disenengi rakyat. Bareng karo adine Laksmana, Rama nglawan gangguan raksasa saka panjalukane Resi Wiswamitra. Rama, aku arep ngomong. Saya tenagaku wis ringke lan umurku wis tuwa. Aku arep kowe sing nyekel kerajaan iki. Aku percaya karo kowe. Kula sampun siap Rama. Nanging menawi Rama ngomong nyuwun nang rakyat rumiyin, kula yakin rakyat ugi perlu dilibatake. Ya wis, monggo tak umumno. Matur suwun Rama. Sami-sami. Aku ndek pikiran aku arep mundurake diri saka kerajaan iki. Yang Mulia Prabuda Sarata, panjenengan wis suwi ngorbanke waktu lan tenaga kanggo kesejahteraan rakyat. Nanging sinten ingkang badhe nggantekaken panjenengan? Aku wis gak mikirake itu. Tapi aku duwe pikiran Ramawijaya iku sing dadi penggantiku. Yang Mulia Prabuda Sarata, panjenengan paling arep sing nggantekaken. Inggih Yang Mulia, kula sedaya mangertos bilih Pangeran Ramawijaya punika satria sejati lan tansah gunakaken kahliyane ing peperangan kanggo kula sedaya para rakyat. Maisuri Kaikeyi, kula mirang bele Prabu Dasarata sampun ngumumaken ingkang Rama badhe dados raja. Matur suwun sanget atas pawartosmu Mantara. Nanging Paduka Dewi, napa panjenengan rela ningali panjenengan Barata boten dados raja? Mantara, aku yakin karo pilihane Prabu Dasarata. Nanging Paduka Dewi, panjenengan nate ngendika bele Prabu janji badhe dados raja menawi mboten piyambakipun boten pikantuk punapa-punapa. Saiki Ramawijaya ingkang atus sedaya. Dene panjenengan saha Barata Lanjut. namung saged manut. Terus aku kudu ya apa Mantara? Paduka Dewi janji panjenengan dhateng Prabu Dasarata. Raja mboten kengingkari janji. Aku merene gut. Prabu, kula kepireng panjenengan milih Ramawijaya dados penerus panjenengan. Kakanda nate janji dhateng kula. Kajenge milih putra kula dados penerus panjenengan. Duduk Ramawijaya. Permaisuriku, yo aku pancen tau janji karo kowe. Nek Barata niku dadi penerusku. Nanging aku luwih percaya karo Ramawijaya sing dadi penerusku. Menawi tegesipun Kakanda ngingkari janji Kakanda, Yo wis, rungokno dhisik. panjenengan nate meminang kula bilih janji kajenge milih putra kula dados penerus panjenengan. Saiki napa buktinipun? Terus aku kudu piye? Usir Ramawijaya nganti 11 tahun. Yo gak iso ngono. Sawise krungu tembungi Kaikayi, Prabu Dasarata dadi sedih lan bingung. Ing siji sisi, dheweke rumangsa Ramawijaya sing paling pantes dadi penerus. Nanging ing sisi liya, dheweke kudu nepati janjine marang Kaikeyi. Nyun sewu Yang Mulia. Yo, monggo. Kula nyuwun izin badhe ngaturaken persiapan panobatan Ramawijaya dados raja. Yo, balik yo. Nggih, matur nuwun Yang Mulia.
Pengawal. Wonten napa Yang Mulia? Celukno Ramawijaya. Nggih Yang Mulia. Nyuwun sewu Pangeran. Ono apa pengawal? Kula badhe ngaturaken dawuh saka Ayahanda Prabu Dasarata. Nyuwun Pangeran kersa sowan sakmenika. Yo, matur suwun atas informasimu pengawal. Nggih, sakmenika Pangeran. Ayahanda, Ibunda. Menapa ingkang dados kersa panjenengan ngersakaken kula sowan ing enjang menika? Anakku Ramajaya. Ayah nyuwun ngapura. Ora iso dadekno kowe penerus tata. Nanging adikmu Barata niku sing dadi penerus tata. Menawi punika ingkang paling sae, kula mangertos lan nampi punapa kemauan kersanipun Ayahanda demi kemakmuran rakyat kita. Sakliyane kuwi, Kowe lunga nang alas lan manggon kono 14 tahun. Nggih, Ibunda lan Ayahanda. Ya wis, apik. Kemasi kono barang-barangmu. Matur suwun sangat. Sinta bojoku, Ono apa Kakanda? aku arep ngomong. Aku itu dawuh saka Ayahanda kanggo lunga menyang alas sekawan welas taun. Ono apa Kakanda? Apa wae alasane aku tetep kudu manut, Sinta. Inggih Kakanda. Aku ngormati keputusanmu. Apa wae sing kelakon, aku bakal tetep setia. Lan ono bareng kowe. Ojo Sinta, iki mbebayani, iki bahaya. Aku ora peduli Rama, yen ono kowe aku rumangsa aman. Apa kau yakin Sinta? Inggih Kakanda. Ibu, Rama nyuwun pamit badhe tindak alas salami sekawan welas taun. Saka Ayahanda. Le, nek iku wis dawuhe ayahmu, ibu nganti abot ati ngijini kowe. Kakang, aku izin kanggo melu. Apa kau yakin Laksmana? Sing diutus kuwi aku, dudu awakmu. Aku yakin Kakang. Ya wis lah, melok aku. Kausalia kabar bab Rama ninggalake Ayodhya wis nguber marang kabeh warga, kabeh padha rumangsa sedih. Kausalia, aku nyuwun pangapunten amarga keputusan lan janji iki. Sejatine aku banget nyesel karo keputusan iki. Kakanda, kula sampun nampi kanthi legawa sedaya kedadosan punika. Kula yakin Rama bakal tetep sae ana kono. Kausalia, waktu aku wis enom, aku pinter banget mana. Ing sawijining wengi, aku numpak kereta nyusuri kali Serayu. Waktu kuwi akeh kewan kaya gajah, macan, lan kidang sing kerep ngombe ing pinggir kali. Senajan aku ora iso ndelok wujude kewan kuwi, aku iso mbidik nganggo panah. Mung saka suarane, cukup krungu suarane wae, aku iso manah kanthi pas. Sawijining wektu, aku krungu swara terus tak panah. Nanging jebul kuwi duduk kewan, nanging wong enom. Nalika lagi kesakitan, dheweke njaluk supaya pasu sing ana banyune ing sisihe diantarke marang wong tuane sing wuta. Dheweke banjur mati amarga panahku. Pasu kuwi banjur tak antarke marang wong tuane. Wong tuane lagi ngelak. Banjur aku nyeritake kabeh kedadian kuwi lan njaluk ngapura. Wong tuwa kuwi banjur ngomong yen besok akal ngrasake sepiro pedhihe dipisah karo anak sing tak tresnani. Prabu, monggo bali dhisik dateng kamar. Iki wis meh tengah wengi. Prabu, panjenengan turu. Prabu, Prabu, Prabu. Kini wis mabuk cukup adoh. Sinta, koyo tempat iki aman di tempat beristirahat. Aku dan Laksmana bakalan goleki apa sing bisa dipangan. Inggih Kakanda.
sing rupawan, kowe sapa? Apa wong sebagus kowe ana ing alas liar iki? Rama, putra Desa Srata saka Ayodhya. Saiki aku jalanno masa pembuangan karo bojoku Sinta lan adikku Laksmana. Kok sapa kowe? Aku iki putri sing kepincut karo kowe bawaanmu. Lali wae masa kepungkurmu Rama. Tinggalno bojomu sing niki kuwi tekan alas liar iki. Apa maksud tembungmu? Dadi aku permaisurimu. Aku bakal ngekei kowe kebahagiaan, kekuatan, lan sakabeh tekan dunia iki. Dan kalau aku Rama, Ora, aku wis duwe bojo. Sinta adalah bojoku. Hatiku wis tertutup. Wis gak iso nek misale kowe mlebu hatiku. Tapi gentokan adikku, Laksmana. Gekne kowe terpincut ambek dhek. Nanan, kesatria 6, apa kowe gelem aku jadi permaisurimu? Lunga kono. Apa? Kowe ngino aku. Kowe nolak tresnoku mung mergo wedokan ringkih kuwi. Lunga kono. Sadurung kemarahanku entek metu teko kene raksasa, aku wis ero wujud asli. Siya kowe Rama, siya kowe Laksmana. Adekku, sapa sing wani-wani nyilakani awakmu? Sapa sing wani-wani ngino bangsa raksasa? Loro saka Ayodhya kakanda, Rama lan Laksmana. Dheweke nglarak tresnaku, malah nglarane aku iki kewan. Kurang ajar. Ana ing endi pengawalmu? Kara lan Dusana. Nyapa orang nglindungi awakmu? Tunggu Kakanda, ana cara sing luwih nyiksa kanggo Rama. Dheweke duwe garwa jenenge Sinta. Kaendahe ora ana tandingane ing jagat iki. Dheweke luwih pantes dadi permaisurimu timbang urip sengsara bareng Rama ing alas iki. Sinta. Kaendahane koyo sing kowe omongke kuwi. Bener Kakanda, yen cinta ana ing tangan panjenengan, Rama bakal nandang susah lan kesedihan sing dawa. Kuwi bakal dadi piwales sing paling pas kanggo dheweke. Marica, aku duwe tugas penting kanggo kowe. Lunga menyang alas tandoku. Dadi umpan kanggo misake Rama kelawan garwane. Apa wae dawuh panjenengan Sang Prabu? Kula kedah nindakan punapa? Dadi kowe kijang kencana, kijang sing ayu banget nganti ora ana manungsa sing bisa nolak kanggo duweni. Nanging Rama punika mboten kesatria sembarangan. Baginda, Aja mantah, laksanano. Yen ora nyawamu sing bakal dadi taruhane. Kakanda, Apa, Sinta? Kakanda, coba tengokmu. Kijang iku kulite entereng kaya emas lan bulu-bulune kaya berlian. Kakanda, tangkepno iku gawe aku. Entenano Adinda. Alas iki penuh tipu daya. Kula nyuwun Kakanda. Kula pengin nyingun kijang iku. Ya wis. Laksmana, jagoan kakak iparku. Aku bakalan nangkep kijang iku gawe pusukku. Jagoan kakak iparku ojo sampai buat aku apapun. Rama banjur lunga ngoyak kijang mau. Nanging kijang kasebut sing sejatine Marica sengaja nggodha Rama supaya saya adoh mlebu menyang jero alas.